bukan lautan, hanya kolam susu. Cocok yo ngene lho Mas. Aldi Riyoyo iku kudu Apik awak dhewe dadi. sing Dadi backing kompak. vokal apik. Bukan lautan, Hanya kolam susu. kail dan jala Cukup menyusuimu. Sik to. Lah nek kail karo jalan nyusui aku pegang brodol. Wis penting susune. Susune. Ya aku pokoke susu tok lho ben. Lah ini sik. Ya. Bukan lautan, Hanya kolam susu. kail dan jala Cukup menyusuimu. tiada badai, tiada topan, Kau susui. ikan dan udang Menyusui dirimu. dan yo koweri lho Mas. Wis jare backing vokal iso apa ora? Semenak aku. Wah kabeh kok kon nyusui aku wis. Tangannya di atas. Zero blue. Hey. Ya bener. Zero blue. Hey. Ya bener. Zero blue. Hey. Zero blue. Hey. Ayo, tangannya di atas. Zero blue. Hey. Ya bener. Jumpaka. Hey. Jumpaka. Hey. Piye Pak? Acaranya yaitu harmoni Silaturahmi silaturahmi dalam keberkahan Idul Fitri. Pak Bupati mohon izin, matur mbak nuwun. Bukannya saya lancang belum ke sana karena beliau tamunya sangat banyak. Sangat banyak dari saudara dan juga masyarakatnya tonggo kiwa tengen podong lumpuk kabeh ya iki wujud pemimpin sing bijaksana ya ngene iki. Salam saya kepada Mbak Lurah sak Tulungagung, seniman-seniman mohon maaf bahwasanya sosok ini mesti enek lupute. Iki diresiki dina iki Jaluk ngapura kosong-kosong jare 00. Paham ora? Coba aku ke bawah, aku tak ngisor to, Le. terus Golek panganan. lah ke bawah juga bersatu dengan yang hadir di sini, menyatu dengan para hadirin semuanya. Coba siapa yang tahu lagu saya nyanyi karo aku ning dhuwur, hadiah tak kei. Aku yo, iki ora mung Pak Bupati lho, Pak Bupati ngenteni THR mangan sampeyan kae, percel ora ngekei izin lho aku dadi dagelan. Iya lho, kita itu harus saling dono weweh le. Ngono ya, jadi dono rasa, dono weweh, dono arto. Oh, pancen ngoten niku Pak Bu. Mas Percil niku di mana tempat saat dia pentas pasti akan berbagi sedekah kepada para hadirin. Pokoknya sing wani maju mesti disangoni. Sae Cak Percil mesti duwite atusane won, eketane won ning ndi-ndi kon dum-duman. Iya toh kan? Ning sakmu mesti enek duwike to arep mbok bagikan to. Pak Gatot sing ngono Pak Bupati ning ndi ya? Pak Bupati ya ning ngajeng ning dalem. Anu krono diluk nyilok 500 ya. Lah 500. nyapa kok iso nyilih Pak? Gatot Ora le. Cak. Resik duitmu dhewe. Coba guyon maton. Heeh. Tenan to, Kak? Alah, opo aku sing ora iki? Weh, Angel golek kaya aku ki angel. gumun aku dagelan prei. Iki mau disangoni Pak Bupati tak kene wong-wong neh. Masalah. Batin iki sapa ngacung kok iso joget apik, nyanyi apik, sangu konggoku THR-an. Dadi iki sing iso nyanyi ngacung ditunjuk. Oke. Oke. Sebelah sini, Aku sebelah aku sini. sebelah situ. Oke. Siapa kelihatannya adik-adik juga bisa. Adik kecil-kecil itu mau, kamu mau? Mau sama Pak Bos ini? Oh nyapa kok kukur nyapa kok iki lho. Lah takon maju malah kukur. Oh ibunya berani kamu? Ibu berani? Nyanyi, tapi nerusin lagu saya bisa? Loh, iso enggak? Oh iya, oke. Sini Bu, sini Bu. Tak mudah. Oke. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan. Kita isih karo nyekel daharan. Oh iya berarti ini bengok ya, bengok ya. Ini bengok iki. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Hore. Wong ibu-ibu lah nek duwe. Bengoke banter dhewe. Aku ya pengen jajal lho, Pak.
pengen jajal. Ya coba. Tadi bilang hore, sekarang bilang ayo, oke? Ya, ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apa te apa te apa te apa te apa te apa te ah apa te apa te apa te apa te apa te apa te Oke. Masalah wis Mikir sitok. Ya sik ekonomi. Mikir sitok kene. Jenenge sapa, asih saka ngendi? Nih pakai ini aja, lakok untuk banter iki. Nggih. Paring asma sinten, Bu? Namanya siapa? Wiwi Winarti. Di dalam sayang pundi? Campur darat Oh, campur darah. Nuwun sewu mriki wae kalih sinten? kali Suami, anak nggih. 3 harus milih salah satu. Nyanyi, joget, puisi. Ayo milih. Nyanyi. Itu hadiah tuh. Ngomong. Alamu piye Sampeyan meneng sik. Sik. So wae lho titi kowe iki lho ben mendengarkan merdunya suaramu. Sampeyan sing nyanyi sing banter. Wis iki Coba ben ya. meneng sik. Ngomong. Alamu piye tak turutane tak usahake Aku iya. Aku nek kedawan. Akumu kedawan. Aku ora masalah. Kedawan. Akumu kedawan. Ora iso. Karo goyang to, Bu. Aja lakmu apa ki tasmu mbok sampir ning ngene. Karo goyang ngene. Jadi berekspresi. Ekspresi. Bu, amin dong sewu. Ningali lho. Ngomong jalukmu piye maju mundur, maju sikilmu lho. Heeh. tak usahake Wakil kabeh lho, Pak. Maju. aku ora masalah Iya. Berjuang. Berjuangake sing penting Bahagia. ending. Oke. Pokoknya Mas Yopi wis menghibur. Bu, niki mboten damel jenengan, damel anake jenengan. Kula salin ke jenengan nggih, amin nuwun sewu. Mugi pabotake Amin. Amin. Nggih. Nggih. Siap. Terima kasih. Ada lagi. Aku Ini ora setelah- masalah. Ada yang seperti itu? Coba adik-adiknya siapa yang mau? Ini siapa setelah yang berani? ibu-ibu, Adik-adik, mungkin ada yang berani? Adik-adik. Adik-adik yang berani siapa? Adik. Maju ke sini dengan saya. Adik berani? Oh Siapa? ini dari belakang ini dari Oke, belakang. oke. Ya. Oke. Maju. Asik. Namanya siapa? Agak keras. Rahma Rahma. Rumahnya mana, Dek? Trenggalek Oh, Trenggalek. Oke. Oh, dulure Pak Suri mang oke. Oh. Galek Tulungagung Blitar. Blitar banyak. Kelas berapa sayang? kelas 5 5. Oke. Nyanyi, joget, puisi? nyanyi Oh, nyanyi. Lagunya apa? Aku ora masalah gitu ya. Bukan itu ya. Jogja Istimewa. Oh iya. Ayo, madep. Oke ya. Sampai api titenono. Eh, Ayo. kok sampai apik titenono? Oh, THR. Segitu. Bu, sudah. Bukan sekejap denganmu. Duduk kuwi. Duwi. mangan tempe Oh, Mangan tempe rasane Oke, sama-sama. koyo mangan lawon sate yang Mbak. maunya menang sendiri. tak bacok lu malah. Duduk kuwi ta. Kowe sijine aku bangga karo kowe kelompo-lompoane tresnaku Ciro lupa. Bocah ki anake sapa to kudungan iso ngene. Sik tulung undangno moden. Sik Pak, yo. tulung undangno moden kene, Pak. Ketake kesurupan iki. Kaget aku. Cahayu. Joget yo joget tok aja mbok unyer ning kene. Ora sampe ndasmu cepot sapa tanggung jawab? Nah iya. Ayo Sojal, ayo. Kaget aku. Ayo, madhepono. Ayo. Kowe sijine aku bangga karo kowe kelompo-lompoane tresnaku Ciro lupa. Ayo,
Dek ini luar biasa. Dek ini ya, berarti kalau ada kata-kata kowe siji Aku bangga karo kowe. gelem nopo apa anane Ora bakal lele. kowe ojo sumelang. Tresno ora bakal ilang. Ibarat koyo wong Jogja, kowe sing istimewa. Luar biasa. Wes, nyanyi sing pinter Dok, sapa ngerti sobat dadi penyanyi nasional internasional. Amin. Berarti termasuk KOWE diwaca apa Dok? KOWE diwaca apa? Kowe. Kowe siji Aku bangga karo kowe. Gelem opo arane, tresno ora bakal lele. kowe ojo sumelang. Tresno ora bakal ilang. Koyo Kuthaku Jogja. kowe sing istimewa. Dek, duitnya pirang lembar wi? Loro ke? Loro. Ora ming siji to? Ndak. Ora ming siji aku bangga Karo kowe. Gelem opo arane, tresno ora bakal lele. Kowe ojo sumelang. Tresno ora bakal ilang. Ibarat koyo Kuthaku Jogja, kowe sing istimewa. kowe tak takoki jawabku ngono terus susu entek suaramu kok. Mari ngene sik apa? Ai itu saya. Aku ya toh. Ah. Lah nak you Mau aku muni musik itu enggak mau aku. masalah iki. Enggak mau aku seperti itu. Awak dhewe, Pak. Ya. Awak dhewe kan berdua. Ya. Aku karo Awakmu. Nah, aku muni kowe. wes siji aku bangga karo kowe. Gelem nompo Arane, Muni kowe. bakal lele. Kowe aja sumelang, tresno ora bakal ilang. ibarat koyo Kuthaku Jogja, kowe sing istimewa. Pokoke aja sampe muni ku. kuwi. Iku mau. Heeh. Hah? Sini? Oke. Nah, iki lho. Iki lho. Cantik. Sing tak tunggoni sing koyo ngene iki lho. Nah, Adik, Lunas. namanya siapa cantik? Pakai Gemi, mic, pakai mic, pakai mic. Anissa, Arisa. Arisa rumahnya mana, Dek? Cikakul, Chicago. Ndi? Oh, kamu tidak? Mana itu? Cikakul, Chicago. Ndi, Bu? Cikakong. Dongko. Dongko, Chicago. Dok, Luar Arisa negeri. kelas berapa, Dek? kelas 1. Satu sama siapa? Sama teman-teman dia? Bapak namanya siapa? Gemik. Bapak namanya siapa? Ayah namanya siapa? Ibu, mama namanya siapa? Niken, Niken. Ya ampun. Besok kalau gede cita-citanya ingin jadi apa, Dek? polisi, Polwan, ya deh. Ya, Polwan besok nyekel ini ya. Kenapa nyekel aku? Jadi awakmu saya kurang nyanyi, nyekel ning Hongkong. joget apa puisi, Dek? nyanyi, Nyanyi lagunya apa, sayang? Sadewa, Pak, ketoke ya arek iki kebelet pipis, Pak. Oh, Mau bolak-balik. ngumpet nang ini. Lagunya Sadewo ya? Oh iya, lagunya Sadewo. Nadane coba. Lagu Sadewa kuwi sing piye to? Alah sing ratek nesu-nesu kuwi lho. Sik to. Lagu ra tau nesu kuwi lho. Kuwi gak sabar to Lah judule. iya judule. Mosok sabar. diganti Sadewa. Iya Sadewo. Ayo coba. Wis duduk kuwi, Pak. Bocah ilang. Ilang Bocah timbang- wedi. Timbang krungu lagu kuwi mau. Bocah gentenan. Wes yo yo. Yo. Woi. Iki baterene ning ndi bocah iki? Yo. Wes yo yo. Wes ya.
Weh, watuk. Mana wong watuk-watuk lho Mas Abu. Watuk Bu Haji. Ya makasih ya. Yo, iki karena kowe suwi banget nyo kita kei kabeh wis sampean. Iya, oke ya. Matur napa? Makasih. Sama-sama. Ayo, didol ning kono le didol. Kok nangis anake wong. Terima kasih Adik. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk adik-adik yang di depan. Alhamdulillah. Iki jenenge nyenengne bocah cilik, Betul. nyenengne ibu, nyenengne anak-anak itu sedekah sing luar biasa. Ulu makrufin sedekatin nyenengne wong akeh kuwi termasuk sedekah ganjarane mlebu swarga. Kontol tengah sawah, Betul tidak salah. katanya Kaji Basir. Paming. Betul sekali. Nadanya coba adik-adik biar tahu, bapak-bapak ibu-ibu biar tahu karena kita campur sari yang sangat luar biasa. Bareng guyon maton ini. Guyon Maton itu lagunya fresh. Seperti fresh care. Ya dudu ngono. Lagunya fresh bisa menghangatkan Nah, itu seperti itu. suasana. Maju. Situ. Ini namanya Mbak Probo. Beliau asli kelahiran dari Sidoarjo. Iya. Dan sekarang beliau domisili di Iran. Pak, ono konflik lho, Pak. Nah iya. Ditulung agung. Rudale kan sampe mene iki. Janganlah, Bang. Iya. Nah, Ini bisa salam-salam teng Pak Bupati kan menika mantau teng dalem. Oh nggih, ngaturaken sugeng Aryadi Nggih. ingkang kaping 1447 Hijriah. Iya. Selamat Hari Raya Idul Fitri untuk yang merayakan, Abah. Minal aizin Wal wal faizin, faizin, mohon maaf lahir dan batin. batin. Terima kasih. Pak Bupati wis ngendikan. Nggih. Jadi beliau itu tahu nawe dhewe posoan nganggur. Iki repot Terus ditanggap. akhirnya Bodo acara ditanggap kon ning kene. harmoni. Harmoni. Alhamdulillah. Dan Ya, Bang. tidak cukup hanya 1 hari ini aja. Berapa hari? Sementara sedino sih, engko suwi-suwi mendino. Nanti malam juga. Nanti ada. malam masih ada. Besok masih ada lagi. Dek wingi. 3 second nanti malam. Triswaka. Triswaka. Lah yo nggih kos 3 second. Ya ora. Untuk sponsor. Iya, Oke, aku siap. dibayar. Ya. Dalam. Aja dalam-dalam. Dalam iki lho. Nadane kowe ora roh. Kowe Sampeyan ora iki- roh. Kowe iki ora paham kok aja guyang-guyu. Tukang Sampai gitar ini anyar. wis tak promosikno karo masyarakat. Bareng guyon maton sinden yang satu ini terlihat fresh, seger. Apa dhewe ki anyar kabeh. Nah, Pembalunge biasa wireng ning kene saiki nyelnom. masa Kendange biasa tuwek. Iki sing rung rabi. Wah, kae pembalung tak tekane teko sing kae Abu Dhabi. Wah, komplit, Mak. masa mau gawekno jamu ndek iki langsung ngene iki Pak dadi Langsung malih iki kabeh. tak fresh pokok intine. Aku sesuk gawekno jamu sisan Pak tak ombene ben aku gak ireng meneh. Ora masalah kuwi le. Heeh. Pokoke tak gawe model sing beda campur sari. Iki sik sitok sing model sing anyar. Model apa Pak? Tanpa lampu tapi bercahaya. Carane piye? Ndase Deta. Tanpa lampu tapi bercahaya. Iki kabeh tak dongane botak kabeh. Lah lah. Ben. Yeay, Sing lanang-lanang dadi iso kan ngono kuwi nyele dhewe deh. Heeh, sing paling buanter amine iki lho. Mas Deta dhewe. Amin, padumu ben entuk kanca. Nadane apa, Dek? Nadanya yang tempo dulu atau yang Sekarang aku nggak mau dulu. Pokoknya yang viral-viral. Yang viral. Untuk Nggak menghibur mau aku masyarakat lagu ini. dulu itu. Apa itu lagu itu? Jadi adik-adik juga tahu, yang mereka semuanya juga tahu. Siap, oke. Ya, Apa nadanya ya? nggak tahu aku. Angel, angel, angel. Tumplak, Mas Deta. Nggak pakai itu. Nggak pakai itu, pakai nada langsung. Kang, awakmu kok Oke, mayor coba mayor. Aku itu pimpinan di sini. Kamu harus meyakini bahwasanya pimpinan Tulungagung itu adalah Pak Gadot Sunu. Kalau di sini saya ini ning ndur Pak. Oh, guyon maton. Jadi Ya. manut karo awakmu. Kudu Ini manut. mayor ya? Oke. Minor. Ya toh, kleru tak cangkeme. Ini pasti tahu semua, Pak. Seceritakan pada bintang-bintang, kau hilang di malam panjang. Sutarada lagi yang panggil saya. Oh, sebentar. Angan karo aku ya nggih. Dit ya. Hop, aku yang ngono jane asline. Yo, weh, kancaku. Sopo Pak? Mbok Sopir. sopir. Masa sopir pindang kok kancamu. Cil, sopir pindang kuwi, Pak.
Galek omahe. Awakmu ya tau nyopir pindang ngono kuwi. Nggak tahu biyen sopir pindang. Batin Oke. oleh liwat. Siap. Oke. Anu sutres, Mas sutres. Buka kendang aja, Mas. Deta. Yo ngawur. Bukane kepiye? Bukane piye? Tumblak tung. Ndak boye. Boye. Tatak tung. Oke, boleh. Deng, pak. Diganti. Agak pelan aja nggih. Alon Mas Deta. Alon terus. Mesti lali. Dena lali. Wes aja sing Arep apa awakmu? kowe nyanyi ora i a i u i a i u. Ya. Trak. Itine mah bos. Itine mah gebah. Iki lagu apa iki kok? Uspone masih. Lala babane jelas. Iki lagu apa iki? Lala babane jelas. Lala babane jelas. Itine mah bos. Iki lagu apa? Itine mah gebah. Lagune apa? Uspone masih. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lagu sing anyar. Lala babane jelas. Lah nyapa lagu pelas-pelas iki kan. Kencing mabos. Sacaritakan pada bintang-bintang, kau su hilang di malam panjang. Setara ada lagi, sepanggil sayang. Niat panggil kau pulang sirna, senyuman manismu sisakan nama. Su terlalu jauh berkelana, sakit kau ada di mana? Kowe gak berarti kowe lah kayak iku lagumu. Sing kakek iku tok kowe. Mas Deta, kan bisa nggak? Tapi Tadi Mas. Apa lho Kang lagune iki mau? piye? Pesing mabos. Sing mabos dasmu. Percil dipelas. Persing dasmu. Kuwi duduk beda kuwi. Lah kok apa to? Wis saiki viral ning TikTok kuwi lho saiki. Iyalah. Iki bocah TikTok iki bendina dolane TikTok. Apa yang yang bapakku NU itu? Oh ya, iki lho. Lah, Iki lho. apik, wi. Iki lho aku sing lho. Bapakku NU, bapakku NU. Lah dedok kuwi. Pelok barang. Pelok barang. Aku pakai pelok barang. Loh, ya. kalau itu bukan itu. Kalau saya pakai apa itu nadanya bukan Oh, itu. nadanya Yang musik asli, Abah. yang asli dulu. Yang asli Abah. Loh, yang asli. Kok sik awakmu kok nesunan berbodo lho Kang. Berbodo kudune sing Gawe sabar. dosane. Mari ngene salaman nek selesai. Lah bendino gawe dosa salaman nggih dosa Ayo. salaman meriti tangane. Ah, Bibi. Bapakku NU, ibu muslimat, Kakakku Ansor Bayu Patayat Talil dikir saben malam Jumat mulih gowo berkah. Talil dikir saben malam Jumat mulih gowo berkah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pak Gatot Sunu sing duwe gawe didongane panjang umure. muga-muga gendang mara rene. Iki dagelane ditambahi bayaran. Lah. Iya, Pak. Iki lho sing pelok barang iki lho. Oh, pelek barang iki. Pelok barang coba. Modelnya seperti itu ya. Ya. Oke. Harus ada renovasi, Renovasi. Reparasi. variasi. Variasi.
Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eling-eling aja nganti lali, menungsa urip bakale mati. Mula kabeh sregep ngaji besok yen gede. dadi kiai. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Manungsa urip bakale mati, yen wis mati dikubur sanak famili, dipendem jero diampe ke bumi. Gremat-gremet suara ngedeni. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kuwi sing diaturne nggih ngayemne ati, nggih ngayemne pikiran, paham lho kowe? Betul sekali, karena ini masih hari yang fitrah, Fitrah. hari yang suci, Suci. mensucikan diri kita dengan pikiran dan prasangka yang baik. Adat kaya ngene iki ora ana ning mancanegara, enake mung ning Indonesia. Indonesia, khususnya Saling tanah silaturahmi. Betul. Jarene para guru-gurune dhewe kuwi wong lak seneng silaturahmi, rezekine diparingi lancar. Amin, amin. Paham ora? Sok sapa sing pengen didawakne umure, dilancarno rezekine, mongko awakmu kudu sregep nyambung silaturahmi kados to Bapak Bupati, Pak Gatot Sunu. Sunu Wibowo. Hmm. Kaya ngene iki wajib Masih ana ning kene dicontoh. iki kancane akeh, contone percil ya kancane. Kancane. Ditelepon sak wayah-wayah tetep teko sebabe apa, Lek? Sebabe awakmu wis kaya sedulure dhewe karo Bapak Bupati. Nganggur. Kok sebab nganggur iki lho. Iki ditakne ya. Ditakne ya. Iki ya dulure meneh. Dulure dhewe ditakne. Ayo mriki, monggo mriki. Sinden Bali monggo teng mriki. Sareng-sareng silaturahmi. Muga-muga kathah rejeki. Ndek sing kepapat ndek ketelu. Iki sinden apa wedokan sapi? Ya Mbak. Wis seneng. Seneng. Lek metu-metu sing dipanggil sinden. Riyaya lagi untuk telung dino. Ayo. Gendeng apa piye ta kowe iki? Apa? Iki lho, tamune oke. Awakmu metu iki lho malah cah cilik-cilik wedi, do gila. Wedi piye to? Lah iki mau sing diteluk sinden liti, sinden yang mempesona. Aku iki lho jane main ning kene iki enek senenge ya enek susahe. Senenge apa Nduk Cahayu? Senenge silaturahmi halal bihalal kali panjenengan Bapak Bupati Tulungagung dan keluarga Susah, dan Kai. juga masyarakat Tulungagung. Susahe. Susahe sing nonton. Sop Nyapa? Mara tuaku, Masalah. dulur-dulurku, Awakmu duwe maratuwa kene. tangga-tanggaku. Masa. Lah omahmu ndi to? Omahmu ndi to? Omahku ya anu dhisik gandong kene. Lho, biar ning gandong. Ya, Lah saiki pindahane mbolo. Lah, iki apa rumah saku? Ya mate sebelah iki kono. Ora omahmu kene. Lah aku jane iki lho pengen ana open house tiru-tiru Pak Bupati to. Lah, Malah iki. geger karo maratuwa lho, Lho, Mas. ning aku lho, maratamu ning kene iki mau. Lah open house yo rumah saku kan kon bukai omah. open house ki bahasa Inggris open Open ki ki buka, buka, house house rumah. omah. Open house buka rumah. Lah iya. Lah awakmu ora wis buka rumah. Lawang tak buka, cendilo, genteng. Lah kok udan, Mas. Akhire gembracak omahmu. Awakmu kleru penapa? Kleru. Open house itu membuka pintu untuk menerima tamu bersilaturahmi denganmu. Oh alah, mulane disebut halal bihalal. Halal bihalal. Halal kanggo sing nyepuro, Halal karo sing jaluk. jaluk sepuro disebut halal bihalal. Mulane nak bodo barang ngene iki tamu teko
suguhi jajan disangoni Iya, bocah toh. cilik-cilik ngono Lah aku kae. ini sak bocah tak sangoni sak yuta. Heeh. Enek wong halal bihalal ning omahku cah moro, cah cilik-cilik tak sangoni sak yuta. Per kepala. Mbok Per kepala, Mas. Mbok sangoni cah siji sak yuta. Iya dong. Prayon Cah tak cilik kok sak demo. yuta. Wong mampu kok. Weh, kuwi nak sak desa umpama cah cilike enek nek bocah 300 kuwi ora wis 300 yuta to. Iya jelas toh. Wong saiki aku ngontrak Mbok lho, San. enek- Ngontrak. Perkara kowe pengen ngono kuwi itu tidak boleh. Lah aku kan ya pengen berbagi toh, Mas. Berbagi ki semampumu. Semampunya. Wong kowe ya poso ora enek apa-apa. Apa sing mbok kekne jajan lho kongguan nang jerone peyek. Tapi wong kula ngagung. Alah aku mau jajan ning nggonmu jero peyek. Lah kok kacange lho Apa? rawor karo kancane. Kok rawor piye? Lah peyek sak kilan kacange kok pucuk karo pucuk kene tengah masalah, masa jajan. Kuwi pancen digawe rada adoh, Mas. Sesuk peyek aja mbok campur karo teri. Lah nyapa? Peyeke ilang terine gak dipangan keri peyeke anteng. Aku yo kebodan kapusan ning omah iki yo. Ya, Pak. Ning toples putih-putih bunder-bunder tak kira kacang atom tewas tak keremusi jebule kapur baru. Kuwi ususmu panunen. Lah apa enek kacang atom kok kapar baros iki lho. Kaya aku iki wong kok ora mampu kok piye. Lah wong Tulungagung iki jelas mampu kabeh, Mas. Lah wong mampu sing ora mampu apa Tapi lho. iki kene aku percaya, tapi Kene iki lho ben omah iki mbleh sapi, Mas. apa iya ta? Nggo jajan riyo ben omah iki mbleh sapi. Masalah. Daginge ora patek dikanggo Sing kanggo. kulite. Rambak tok. Ya pinggonmu. Dipangan seret. Iya tonggo-tonggo muda karo awakmu. Kuwi ben seret ki ben apa bendang muleh. Ora mangan. Ning alhamdulillah saged halal bihalal silaturahmi iya. Bapak Bupati. Sol. Lah Bu Endang iki. Bu Endang. Bu Bupati iki tim penggerak PKK, Mas. Eh. Aku termasuk anggotane Bu Berarti Endang. awakmu bendino ning PKK. Lah piye to aku Senin PKK, Selasa PKK, Rebo PKK, Kemis PKK. Akhirnya terus aku ngomong, kula pun mboten usah dipekek-pekek. Maksudnya PKK. Lah kaken PKK kok. Mboten usah tumut PKK riyen. Lah iya, Ora Mas. PKK. Masu. Iya, Mas. Nembang sing api ya. Nduk? Arep ngaturne apa kanggo para hadirin sing rawuh ning kene? Ora usah diaturne wong ki tangga-tanggane karo mara tuwa lho. Ya ben percaya kabeh, tangga-tanggane percaya. Nek Percaya apa? Wong kene iki wis ngerti keluarga kuwi keluarga seniman, Mas. Seniman. Lho, Bapak Mbah dhisik ki anu jaranan, Mbah Saimin ki jaranan kondang Tulungagung. wah layak kowe bendino ndadi. Jane klebon demit kok piye? Lah apa? Lah wong aku dhisik kenal karo bojoku kan keluarga seniman, aku ya kok seniman. Petuk pertama itu terus dian bojoku nyanyi. Mbak Liti yang menawan, oh sungguh manis senyumanmu. Saat-saat berduaan, aku ingin yo nyipok lambemu. Alah wong rayu wae kaya nganggo lagu. Aku ya tak bales itu langsung. Terus? Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku dipangan kami tua. Iki opo? Dipangan anjing iki kok. Saya maju nembah ki api. Nadane Mas. Nadane. Lagu sing saiki, Mas. Sing saiki aja. Oke. Iki sapa ki? Lagu gendok, Mas. Gendok sing terbaru. Denok. Dewok iki lho dilakoni cah cilik ngono. Denok. Nadane, Mas. Sapiro? Nah, aja. Sayangku sing ayu dhewe katingaren tindak wae ora numpak taksi. Ki rondo kempling ya. Rondo kempling. Lah iya denok, Mas. Kowe siramu ora. Siramu ora iso kene-kene nyapa to. Wis ora tau main cilai ora iso kene. Wah iya. Sik Pak. Sirahe sem apik lho Pak. Nyapa? Diwenehi jaring iwak. Cangkrek matamu. Lah kowe lho mok Lah piye dadi Iki mujair? ngono jenenge kornet. Harnet. Lah iya, hari mulai Banyuwangi. Anu perot. Perot. Oke. Paman peng. Nada-nada lagu-lagu untuk para sesepuh-sesepuh lagu lama. Paling ndak nostalgia. Iya no. Aku ya melok lah. Oh, apa mau iso? Iso. Lagune Kosmen. Kosles. Kos-kos. Lah yo men iki ra tau tanggapan men Mas aku. Ate ki lagune kosles. Ngerti aku kowe men. Grup band. Aku ora mbok transfer blas.
Mosok lah, awakmu lo tanteni lho. Biasanya bosku ki biasanya ngekei THR. Heeh. Bendino aku nunggone banking. Iki kok ora berubah-berubah. Lihat bayar mobilmu matamu. Aku eling to, walah ketoke dipotongi mobil. Mulane to. Melu bos kuwi aja ban-bon ae. Sing bon ki lho sapa? Lah awakmu Lah kene ra njaluk ditawani kok. Aku apian. kuwi bos apian ngono kuwi. Ayo. Kos plus Mas ya? Ya, Kolam susu Mas, kolam susu. sing ndi? Aku sing piye? Yo backing vokal lah. Aku sing piye? Iso nyanyi tenan ora? Bagian vokale sing dine. Sing burine. Oh iya iya. Burine. Iya iya. Kene. Berarti aku ning burimu. Ora usah ning buri. Maksud iki kata-katane Kowe iki nom pekok dhewe to kuwi. Lah cari yang burine. Kata-katane Nah, burimu. nene. Nendak wae ora numpak Taksi. Itu kuwi. Kos Nan kos nan. Bapak Ecak Nan. Bapak Deni. Iya. Wes Mas ya. Rengeng-rengeng Mas. Latihan sih ya. Ya. Bukan lautan. Hanya kolam. Loh, kowe terus nono aku susune tok lho. Yo aja to Mas. Lah sing ini Lah susune mbok entene dhewe lah aku apa? Judule apa? Judule apa? Judule apa? Kolam susu. Lah iya sing enak kuwi susune kolame awakmu. Awakmu. Lah kowe Susune. Lah nek susune kowe tok. Aku apa? Wes ayo to. Oh berarti aku dua kata. Iya, dua kata, dua kota. Pokoknya susune ya. Iya iya. Bukan lautan. Hanya kolam susu. Cocok yo ngene lho Mas. Aldi Riyoyo iku kudu Apik awak dhewe dadi. apik no sing Dadi backing kompak. vokal apik. Bukan lautan, Hanya kolam susu. kail dan jala. Cukup menyusuimu. Sik to. Lah nek kail karo jalan nyusui aku pegang brodol. Wis penting susune. Susune. Ya aku pokoke susu tok lho Bena. Lah ini sik. Ya. Bukan lautan, Hanya kolam susu. kail dan jala. Cukup menyusuimu. Tiada badai, tiada topan. Kau susui. Ikan dan udang Menyusui dirimu. dan yo koweri lho Mas. Nek jane backing vokal iso apa ora? Sing penak aku. Lah kabeh kok kon nyusui aku iki jane. Lah aku manut kene. Orang bilang tanah kita tanah Susu. Tongkat, kayu dan batu. Jadi susumu. Waduh, watos. Lah awakmu apa iso? Ayo, aku yang backing vokal. Lah sing nyanyi. Lah aku susu salah terus. Kowe liyane susu ya. Liane susu. Iya. Oh iso. Backing vokalnya aku ya. Oh, backing vokal. Ayo, adem. Bukan lautan, Hanya kolam susu. Lah, Liane susu. Cari aja susu. Liane susu. Iya. Lah apa enek liane susu? Ya mbok apa Kowe iso? kabeh kula nek kene to. Heeh. Orang gila nah. Oke. Kita yang waras, dia orang Kayak to. Lho, kowe mbok bolak balik. Tem, kowe iki wong tuwek lho tem masamu. Aja Iki wong tuwek sembrono. mbok elek-elek masamu. Ndak boleh ngono kuwi. sing apik kuwi. Ah. Gawe sing apik, Mas. Kene. Hei. Ya. Hei. Wong donya. Nyapa nyanyi wong donya? Iki lho wong donya apa? Ya wis sembarang. Aku ngawur kaya. Ayo. Lagune malah enak. Iya ya. Apa? Iki lagune Probo mau piye, Mas? Iki kenapa? Duduk kuwi. Saat Minor. ceritakan. Ayo. Bisa tenan. Iso aku. Apa iso? Saya ceritakan. Ding ding ding. Saya ceritakan. Alse. Ding ding. Saya ceritakan. Ping pira lek, ping pira lek? Ding. Saya ceritakan. Oke, ping pira lagi? Saya ceritakan. Saya ceritakan Pada bintang-bintang kosong. Malam pagi. Lah nyapa balik susu neh kuwi. Kalau Kuwi wis saya ceritakan kok. anu kowe gak sumuk ya. Sumuk Mas jane. Delok. Iki apa gini? Mari tak operasi, Mas. Oh iya. Wah, kleru lah mu gawe. Kene Dek, Dek. Ayo, ceritane glontong-glontong tung tak tong. Ayo. Aku dapur apa? Kene balik. Rampok. Bodo-bodo kayak kisro ning desa. Kesroh neng Pak Bupati. Sapa sing ngomong? Weh, so maling kowe, rampok. Kenal no.
So, Aku adalah Spiderman. Yo. Oh, gerombolan. Gerombolan kowe kene. Kowe wong loro ning kono ora mungkin bakal mundur aku. aku arep gawe geger ana ing Kadipaten Tulungagung. Ngertenono. Sapa kowe? Aku adalah Siva. Lah alah. Kowe iki lho karo sapa? Kowe iki lho critane karo wong loro kae lho. Siva mangklekmu. Kok iso critane perampok? Bapak sungkeman. Oh sungkeman. Halal bi Halal. Kene kowe kene. Kok capek papat ki anakku kabeh. Wah, iya cah papat anakmu kabeh bentaun mana? Aku masih. Iki sing anu iki. Iya wis. Kowe lunga kono, Pak, lunga kono. Iki masih lunga adoh. Iki masih. Iki adike. Bapake. Iki bapake kok. Pak, Kata-katane piye? rupane dibrongkos guilani lho, Pak. Iki sesuk mateng lho, Mas. Iya. Iki lho, contoh ki halal bihalal kaya ngene. Iya. Rupane koyo pir. Minor Mas. Mlebu langsung gawe lagu. Paham ora? Iya, Mas. Sungkem ya. Bapak-bapak kula nyuwun pangapura menawi lepat nyuwun dipangapurano. Bapak-bapak kula nyuwun pangapura mugi-mugi saged lebur dosa. Bapak sepunten ingkang agung Bapak mbok bilih wonten lepat anak nomor setunggal menika Bapak. Pira-pira lupute bapak yele. Tak sepuro kabeh dosamu. Muga-muga kowe anggene nyambut gawe ning Kalimantan dadi wong sukses. Iya Pak. Aja lali. Bekti karo wong tuwa. Iya Bapak. Kabeh salah wis sepuro ya, Le. Bapake kaya kirek. Kanjen iki bapak wis sakarat. Kuwi ngono bapak wis sakaratul maut, Mas. Awakmu ngalep karo bapak. Mari ngono bar nyanyi Lawak dhewe liwat. ae. Bapak-bapak muga-muga seger waras. Mugi-mugi waras sedayapun bapak mugi-mugi seger waras. Pinaringan sehat sejahtera. Lagune beda. Kudu beda. Kudu beda. Lagune kok padha. Kudu beda. Ya iki anak saka Kalimantan. Kalimantan. Awakmu ki dadi anu Megawe ning Mergawe ning Madura. Madura. Ora ngono lagi pertama tanggapan wangel ram Madura. Aduh tak kempes. Bapakku ban kok ya kempes. Abuh ora kempes-kempes. Maksudnya iku lek cok apa jenenge lo salam karo bapake kaya ngono. Abuh tok. Nadane Anu dhisik turunan Cina to kon mbok celuk cici bareng. Maksudnya nadane beda le. Bapake Cina. Madura iki. Bapak anak nomor loro napa teko. Iya kakek. Bapak ngatur lagi nyuwun sampura. Bapak ngatur lagi sugeng riyatin manawi lapak nyuwun sampura. Bapak Apa nak tak sepora kabeh dosamu tak sepora ya nak ya. Tojuk. Lir saalir. Alir kumelir saalir. Lir saalir. Alirku. Aku konti aku. Ya sembarang. Wis saka adoh. Anu durenan galek. Durenan. Aku Jawa Tengah. Jawa Tengah.
Nadane padha iku. Bapakku Si ande lumut. Wah tembak lho kowe kok. Ya piye wong Bater lagune wis beda lho. Aja mbok jawab. Kuwi iki sesuai dengan karakter kota masing-masing. Dupe aku ning dhuwur dadi ande lumut. Iki aku dudu munggah-munggah. Deno sak karep nyanyine. Ngawur. Bapak si onde Bapakku kula ingkang sowan mriki Ya le anakku sing nomor 3. ngaturaken sugeng dinten riyadi kathah lepat kula nyuwun disepurane nyuwun donga panjang umur kathah rejeki Ya, tak tompole. Muga-muga dosaku karo dosamu ya disepura ya. Bu Sibu kula mboten purun. Ora gelem ta. Ceritane iki lho. letole Ya wis kono. Ya tak sepura. Kalau pengen dalu sepura. Adik-adik, ayo gendang rene. sambil kumpul kalih dulur-dulure Silaturahmi. Kampung sedulur salawase. Bapak, Piye to? aku kan mau teko Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Kowe teko ndi, Nduk? Aku ya Madura, Pak. Madura. Aku teko Semarang Jawa Tengah. Anakmu sing Sing perpapat, Ning ndi? sing melok apa wayang wong Sriwedari. Ya. Kok orang teko ning ndi to, Ya? Halo Pak. Halo. Aku ra entuk tiket, Pak. Ra mulih, Pak. Mulai goblok. Mulai. Mulai. Iki ki dirasani terus. Awakmu saka Solo alus. Solo. iya. Ya kok Solo ya, Pak Ya, ya. Solo. Karo mulai ya Aduh, dine dhewe, Pak. Lah iya. Aja-aja melok iwan goreng sego. Enggak. Aduh Pak dinteni ae Pak, Loh, kakakku sing iya, teko Solo Pak. Dinteni ae. Kok menawane apa Wayang wong ya kae, Pak. apa Oh, anakmu dadi buta ya, Pak. bapakku hilang nyapa. Lah kowe nyapa iso joget tekan bapak. Lah nyapa kok iso aku teko ditekani serampat ki nyapa? Sungkem kabeh gawe lagu. Ya awakmu ora kulino dadi Janaka to? Seniman, Mas. Oh seniman. Gawe lagu. Lagu. bapak Sama niku anak ingkang dadi buta. Nyapa kae? Ram, Pak. Aduh. Nek bapak Anakku sing teko Wolowo teko, Bapak. Loh, kok gak pas? nek bapak. Apa. Kurang aja lu. Iso nganteng bapake. Pak Cil, Dalam. apa ki? Apa? Sik to, apa pancen keluarga Tayub? Kowe gelem njaluk ngapura karo aku apa ora, Pak? Gelem tapi kok dinggal lagu. Yen kowe ora gelem njaluk ngapura aku tak krana Pala-bala Kulawa maju ngepro ning Astina. Sing njaluk sepura iki kowe nyapa kok aku. Kowe. Sing salah sapa? Sing salah kowe. Gawe lagu kaya kanca-kancane. Anak kuwi njaluk sepura naro wong tuane. Sungkem. Gawe lagu. Sedih, Mas, sedih. Aduh, Kasihku semenjak
Ngomongmu kapan? Nangis tok. Nangis ternyuh. Ibu tiri. Lah kok ibu tiri? Tiba-tiba nyanyi ya. Ibu tiri hanya cinta kepada bapakku Sapa sing muni ngono? saja. Sing muni ngono kuwi sapa? Heh, kepak. Bila ibu pergi, ibu tiriku pergi. Oce yo malah Lambe murah ngajar. lah kesempatan lu. Sampai wes, cukup lurus. Damen teh, Mas. Lurus. Hadap sana semuanya. Oke. Siap, gerak. Hadap sana. Minta maaf kepada Bapak Bapak Pak Bupati. Gadot Sunu. Ya. Pak Bupati, Bapak Bupati yang terhormat. siap. Mohon maaf. Ibu Mohon maaf. Wis ayo njaluk ngapura. Dumateng Bapak Bupati, Bapak Haji Gadot Sunu Wibowo sekeluarga, kami mewakili jamaah Kowe iso ora to? Kowe iso ora? Iya, ta, Mas. Kula makili Kula minangka wakil saking campur sari Giyon Maton mbok bilih wonten lepat kula nedhi pangapunten. Oke. Dilebur dinten menika dinten Riyadin dinten ingkang paling sae damel nglebur dosa-dosanipun. ngono Mas. Sepinten agenge dosa kula mugi panjenengan saged pangaring pangapura Oke. dumateng kula. Sepinten agenge Bapakku NU, ibuku Muhammadiyah. Jadi aku riyayane gak padha, Mas. cucu kuwi malah lagu. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun kiri gedang rojo sancurung dipangan dodot timbyang worong yangon gulung isun pedot Bersama Guyon Maton. Guyon Maton. Iya yo. Hop. Wis Awakmu kuwi lho njaluk apa? iki MC ini lagune apa gak ancene cah-cah dina iki tak ge murat mari Latihan. Kowe aku malah Gulu pedot. Sing nyarne sing apik. yo langsung saja satu lagunya tuh persembahkan untuk panjenengan semuanya. Bersama campur sarinya Guyon Maton. Masuk deh.